Disik ki kulaan tas jarang, kulaan ya sandal ya dodolan orang, Mbak. Ning pasar tok, Mbak. Ini buat pocor. Iya. Ini Mas Danteng ikut. Mau ki aku ngelirik tok ngene melingut tok terus meh balik-balik meh pulang kok masih kuwi ngundang Mbak meh belanja Mbak dodolan Mbak oh lah kok tutup Mbak PSBB apa ditutup tok aslinya ra entuk buka tapi oh wingi iso dijaga polisi Mbak isu-isu oh lah iso kuwi. Ayo. Wong aku mau seko bengkel wae nganu dibuka sak pintu to. Bengkel kono to. Ya cedak omah. Heeh, dibuka sak pintu to. Dibuka tetep ah. Nanti yen nak tutup ki apa ora makme ya to, Mbak. Nak sing wong sugih rak apa-apa, lah sing wong rak duwe piye mesak. Ya toh, Mbak. Tiket iki, Mbak. 503. Dijele ning ndi, Mbak? Apa, Mbak, eh? Dijele ning ndi? Mbak tahu. Ning anu ta? Nanti mungkin di Bismillah. Iya. Nak ning pasar kan nganu, Mbak, tetep buka, Mbak. Rak ditutup. Sing ditutup kan sing ya ora usah ngono wae. Engko tak ikete wae. Sing ditutup kan sing nganu. Sing toko-toko. Nak sing pasar-pasar tetep buka, Mbak. Ora dikongkon tutup. Iki, Mbak, ya. Tapi bosnya rak melu rene. Engko aman. Oh. Ayo nanti jatuh lho, udah enggak usah lari-lari. Kalau aneh nyicil-nyicil ini mau engkau sekalian main jebuk nganu apa jebuk rapot aja gak apa-apa ya mbak? Iya mbak gak apa-apa 37,5 kembalinya 12,5 ya makasih ya mbak. Nah nak ditutup ngene mau nak rak dundang ya rak ngerti main balik mau. Masih mungkin delok ke wajahnya. Oh gini, aku kan mau ngelirik Reno. Terus akhirnya masih ngundang Mbak mau belanja Mbak, ngono. Aku terus aku matek kelingan. Oh iya masih sing kerja ning kene aku kelingan akhirnya. Ngomong rak ngerti terus udah tutup ya Mbak. Aku jaluk Mbak. Gini cuci tangan minta cuci tangan deh. Udah makasih Mbak. Tuh tuh cuci tangan. Ini nganu apa kakak iparku kena corona Mbak tapi wis mari alhamdulillah rong minggu yuk deh yuk sudah yuk deh ya Mbak makasih ya Mbak soalnya